IKN itu keputusan rakyat ya, bukannya penjaluke pemerintah. Jarene nek berita suara rakyat diwakilnya DPR, DPR iku lak singkatan saka Dewan Perwakilan Rakyat. Loh iya, berarti lak wakili ADW. Tapi aku urung ngongkon nggo persetujuan IKN kok wis tandang. Lah yo, ADW kuwi kok mesti diwakili terus tapi ra tau diundang. Kaya wong diundang nek pesta tapi ra diwenehi lokasine. Kayae ADW nggak petisi, sing isine kami rakyat urung ngongkon utawa dawuhi menolak IKN. Gara-gara iki sing ono kita malah terjepit ing kene. Kabeh rego mundak, kita sing mumet. Rego anggarane sing akeh sampe Bank Indonesia wanti-wanti ono inflasi. Tapi serius, pemerintahan arep gawekno pusat pemerintahan anyar, tapi infrastruktur daerah-daerah dhewe ae sik amburadul. Wes ibu-ibu dijupuk sisi positif ae ya. Wes, ayo bus kaya jare P menyang omahku. Disikan ya, Bu. Dipikir-pikir maneh, Bu, pembangunan ing daerah durung rampung lho. Kok wis ngebut bangun IKN? Lah yo, ono benere bangun IKN kuwi kanggo masa depan Indonesia. Tapi pembangunan ing daerah iku yo ora diprioritasne karo pemerintah. Kabeh ngomong tok gua ngono kuwi. Padahal pendidikan sing paling penting wae lho durung dibangun ing pelosok daerah. Kok kowe iki sing jare Dewan Perwakilan Rakyat? Kadang politisi seneng gaya acara sing megah, sing luwih mirip mimpi. Pemerintahan lali lek mimpi butuh turuan sing nyaman. Uduk bantal sing empuk ae. Setuju. Tapi aja lali ing ndur bantal kuwi kudu ana pemimpin sing bener-bener paham cara ngelola mimpi. Ora mung janji-janji. Nah, kuwi anyar bener. Kita butuh pemimpin sing ora mung pinter ngomong, nanging uga cerdas bertindak. Ayo kita dadi pengamat sing kritis, aja nganti keajaiban kuwi dadi ilusi.